panggian siang sonten menika. Anganti lampu payung dikirahayu paringipun Gusti. Wujud nugroho sih dalam Gusti. Amuwono kayuanan yang poro-poro yang sampe parang rahupun tempawan niko. Kunjung ngarsanipun ibu dukuh paduan gada ingkang kinumatan. Kunjung ngarsanipun bapak pendeta ingkang kinumatan. Poro rawuh kagung sumawun putri ingkang kinumatan. Dinangkung kunjung ngarsanipun bapak Pontianus Sukardi. Prayagung saking pelatah Semano Gunung Kidul ingkang sinudarsono. Amit pasang ketile Mas Abi, awit suwan kula pareng ngadeg cumantoko ngabian toro kinoyo nuhuni dawuh pangantikanipun roko kula Kang Mas Darius Sinengkuyung kula wangsa pareng matur ngaturakan wosing gadil kasih sedia nginipun sanghyaning poro-poro pareng rawuh wonten papan menika langkung mugi pareng kawula nderekaken lampahing bojone prasaja rikalenggan menika. Ingkang salajengipun ngemuti wekdal ingkang sampun dungkap sonten pareng kawula aturaken menggah wuwut rencaning adicara ingkang badhe lumampah ingkang kados mekaten. Sisan njih pambuka kalajengaken pambagi harjo yuna nunten adicara kaping 3 njih pangandika gati. Kalajengaken adicara kaping 2 njih panampi ingkang salajengipun njih sembahyangan syukur kangge pinanganten ricalon pinanganten kali sak rampetipun sembahyangan syukur nunten pinongko petiting adicara ninjih pangutuk sangyaning poro tamu kula kagem ing kinumatan sumangga mutut wonten acara pisan nggih pambuka wonten kalawan menika bareya agung yanipun Rama Mas Darius Sukyanto nyuwun gunan panjenenganipun Bapak F.X. Sumardi S.Pd. pareng suwi lampahing pambuka pandonga sonten menika kunjungasanipun Bapak F.X. Sumardi S.Pd. pedal papan katur sumangga. Kula minangka masih sing pasamuan kepareng dika wonten pengacara wonten ing pedal sonten menika. Lewas manten datengipun Bapak Ibu ingkang boten milih tapi kadusan mawantu-wantu kula nyuwun pinisi pangapunten kasuwun ndedonga miturut agami kadhasanipun Bapak Ibu piyambak-piyambak. Sumangga ndedonga kawula dherekaken. Gusti Pangeran Jiwa Allah Rama Semban kawula ingkang pinarak wonten kelakon ing swarga lair isa mulya. Iyalah kawula ingkang menggesang lan pangesang kawula. Kepareng dhalah kawula nudal sonten menika kawula para umat kagungan paduka sujud tumungkul sawung ngarsa paduka salbeting pandonga. Ngaturaken pamuji syukur atur panuwun kagem paduka dhalah. Paduka sampun nyatunggalaken kawula wonten ing papan menika kanthi bukaing kawijengan. Sasipun Gusti kawula tansah nyuwun berkah ing ngarsa paduka. Keparno kalau sami ngawontenaken acara wonten ing wekdal menika kanthi prayogi namung manut miturut ing sakarsa paduka kemawon. Sakadang ribet rubido pangudha padusa paduka singgaraken Gusti saking purwa madya ngantos ing pusananipun. Allah rumus ben kawula saestu kangge acara menika kalau pasrahaken wonten ing ngarsa paduka kemawon. Mungkin kalau sepunggilan kathah kepirangan kalpatan dosa ngen semula Gusti tansah kersa paring sih pangapunten. Lestantun yang berkah kalau suruh ngasok paduka dua lah linansan rah korban pun Gusti kawula Yesus Kristus juru jeng kawula matulun Gusti amin.